iki nang opo? Raine peteng kowe ora dipit e. As beruh. Mbok omong karo kanca sing selu lho. Cerita nek ono masalah ki ben iso bantu karo kanca. Lah, kekang kuwi lunga urung bali-bali tekan saiki. Ya wis, ayo golek bareng-bareng. Ayo, ya wis, ayo mangkat. Ngerti wong iki ora, Mas? Ndi ndelok-ndelok. Sik, sik. Ngono. Iyo, Mas. Iki Kakang iki minggat ana sesasi ra Bali, Mas. Sik, sik, sik. Kaya-kaya nek kok sik, sik. Tapi piye ngerti ora, Mas? Ora. Ning ngene wae saiki. Melu aku. Ning ndi, Mas? Tak jek ning wong. Wong sapa? Wong pinter. Wong pinter. Iya Mas, kerem ora. Wis ngain ketemu, yakin no, ketemu. Ora yakin ya Mas. Wis to ayu rapopo, mendang ketemu pora. Ning gone sapa? Sapa to kuwi sing meh digoleki? Iki Mas e aku. Iso, ayo melu aku. Iya Mas. Nang uang, engko tak kenal no, nek wis tekan kono. Di. Ning Mbah Suwung krana kae omahe. Yo wis mangkat ayo. Ayo, ndang. Cemet malah gigal ya asem ya. Asem nih cari konco mah ninggal ini.
Loh, bro, bolamu nanti. Loh, piye? Aku carry, bro. Lah, carry, bro, bro. Duh, nanti. Duh, misak ke. Lagi-lagi, wangnya. Loh. Priye bro, konco ninggal e. Lah sik kok ndi wae kowe ketau ki. Ninggal aku. Priye ta? Sehat, bro. Wah. Kertine wis bonceng mau dicoba ayo. Cari konco ninggal. Ya ora ngono karena gini, ya ora ngerti, bro, bro. Ah, saya. Lan dio mek mbah sunge saya kowe. Mlayu-mlayu e. Wilo ngene iki wis tekan. Kae lu eksisten e. Ayo Ronel, deng. Nyat. Mbah, Mbah. Kenapa? Ki aku nggo pasien. Eh, kene dodo jekok ngene ya. Piye-piye ropo iki? Dodo sore-sore antene iki. Ya kowe kok sing ngomong kok. Ya kowe kok. Ono apa kok udur wae iki ngomong gak ngomong kok. Apa-apa piye-piye. Kepriye iki piye? Ngomong. Aku wis sing kelangan kok. Aku sing kono. Malah dak guyon. Ngomong. Iki basuwe apa? Piye? Iki basuwe. Ono apa? Arep ketemu basuwung. Oh, arep ketemu basuwung. Aku sik yo tak telepatekake sih, basuwunge lagi semedine ngono kae sih. Si delok. Mas Wong ngelerane iki, delok si ya, si ya. Sabar yo, sabar. Nggih, Mbah. Sing sabar. Sore-sore rene ganggu semediku eh kenapa niki Mbah kula mriki ngeter niki ditemukan panjenengan kenapa to niki ganggu semediku cepet ngomong semedi meneh aku ayo cepet ngomong sapa sing ngomong wis pirang sasi kakangmu sing lunga wis suwe wis ana 6 sasi jenenge kakangmu sapa ndang ditemenno tak dilawan wis kok dene isa wong lali semedi ngerti jenengane wis Iwan Setiawan wonge buter wetenge bledo dase buter terakhir lunga kok klambi abang oh yo Bro, turun juga no layar kayaknya. Ya, siap, Pak. Mbah matron sangat Mbah. Nah, toh ketemu tenan. Ngono mau kok oraan gelem kowe, Bro, Bro. Yo Mas, suun banget yo. Ha, padha-padha. Matron sangat Mbah. Wake asisten kowe. Oh, yo, tak tombol, matur nuwun, podo-podo.
Wes nek ngono, aku tak neruske Semedi. Ilang. Oh, ono nek pasune. Ono, ayo wong. Yo wes ayo mulai. Dulu kae kamu. Wes. Wes pamit ta. Matur suwun Pak, nyuwun pamit. Oh, nggih, Mas, sami sami ngatos-atos nggih. Monggo, Mbah, kula tak neruske ngojek malih. Nggih, ngatos-atos. Nggih, ngatos-atos nggih, nggih. Saya mawon ngatos-atos. Rolling action. Action.